Assalamualaikum lur, ketemu maning ya karo aku nang kene paino. Ya cuacane dina kejuan cerah banget tapi banget ya tenang. Lo aktivitas ya apik kok kalah cerah ya umum. Aya kaya neng kok kayak panas banget yang kok awan. Ya sih posisi sih esok sih lur menang. Mereka pare pada ngapa kalian? Salam Bhinneka Tunggal Ika sekosek kapriane ya, semoga dengan pada sehat sukses pokoknya lah ya. Ya terima kasih sing asih mengikuti dusukane maning ya. Ya jangan lupa subscribe baru like share kayak lah ya salah nanti aku berkunjung mari channel-channelnya panjenengan kapriye ya lur. Jakas tahu. Ora tuku tahu lah. Ya, pengin nyong titip parikan ini nih sia di hari sia ora aras. Hah? Titip parikan ini nih sia wingi. Bojone iki di. Lagi pesar. Heeh. Itu putih wis sing ngawon. Tuku tempe. Putih lah, jeruk iki titip parikan si sur. Nang sia. Nang sia dititip mari surit. Pira ge? 8000. 8000 ge lur. Sa pira ge? Sa on ya. Tekean tekan so. 8000 ge tekan. 8000 kan 2500. 2500an kana ya. Brambange pira ge brambange? Brambange 13000. Ya wis nang dhuwur anu nang dhuwur nang kampung anu lur ya. Jagung. Jagung ana kangkung ya. Kek blusukan anu nang dalan anu nyegat bakul warung ya. Warung ideran. Tahu. Tahu sebuntel piro kowe? 4000. 4000 ge lur. Wah. Ora seneng tapi iki ana 3 buntel ge. Pang 5 6. Sing bangkrut ya bapu ning kana dari sono 4000. Ya lombok ijo. 11000 ge. Selarang ya lembok hijau ya. Trak selur nang lurusan pada di diderit nang gon ya. Ki kecipir. Ki 4000. 4000 ya suntil. Kangkung ya na. Kangkung murah ya kangkung ya. Kangkung 5000. 5000 suntil. 6000. 5000 kena 6000 ya. Anu atuh sih lurah mudune. Sejam. Sejam lurah mudune dadine ya. Mudak lah. Kecip apa ki? Katu, potong katu unik ya. Katu. Itu ku tempe lur, kok. Goreng di bacem diarani. Di bacem dingin dari goreng. Jangan thank you.
kene lur. Masih bersama Batir ngapa? Oh, posisine lur. Kene pinggir dalan lur, masih arang kene lur. Yuk, tusukan maning. Hati ngapak ya posisinya aku sih nanti ada lagi. Iya. Nah posisinya lur kasih blusukan maning aku ya lur. Iya. Iya nak ibu Sipon ya. Iya. Lagi ngarah kalian apa yuk? Iya kia lah. Nanggut terus sayuran. Piras iki sekilone ge, Kleang? 1500. Mas sekilone? Iya. Wis. Apik ya lah. Iya. Wis bak ya wis kandhi apa? Iya, kuwe lumayan lah, kena nggo tuku sayuran. Iya lah. Nah, iki agen tur Kleang, Lur. Disapuni tumpukna, Lur. Sekilone 1500 nang kene, Lur. Muga we minyak cengkeh apa ya? Disuling nang penggodogan ya. Ya blusukane menangi wong lagi ngleang ya sekilone 1500 gitu kuning-kuning ya bersama Ibu Sipon Batir ya. Batir ngapak ya lur iya ge lur iyalah ana ngapak nek ora kepenak iya Banyu Mas yang ngapak ora ngapak ora kepenak iya posisinya ge lur. Ki Batire mang di maning apa petal dewek-dewek anu yo? Ora, anu dewekan. Dewekan. Batire Bu nang endi? Mati ora kober. Pada dewek-dewek. Iya. Ah, kae lur, kalane pancen anu manjat kae. Ah. Ana wong ngeramban godong budin ya. Iya. Yeah. Iya, yeah, oke okay, kae. Ya ngeramban godong budin ya lur. Man wedhus nang dung nang gunung ya man ngomong wedhus pada nguningan wedhus mangane akeh okay.